Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pambagyo rahayu wilujeng ingkang kinurmatan pangarsaning projo para santono dalem ingkang sampun keparang sami rawuh. Dalu menika panjenengan dalem panjenengan sedaya badhe pepanggihan kalian keluarga ageng seni budaya saking Karaton Surakarta Hadiningrat ingkang dalu menika badhe ngawontenaken gelar sendera tari Ramayana hamarengi pengetan ambal warso kaping 26 kamardikan Republik Indonesia sarto ambal warso kaping 50 gangsal Yayasan Kabudayaan Jawi Karaton Surakarta Hadiningrat dan yang lebih penting lagi dalu menika mangke ugi mengeti maklumat dalem sinuwun pakubono kalih welas ingkang isi manunggaling nagari utawi Karaton Surakarta Hadiningrat dumateng NKRI utawi Negeri Kesatuan Republik Indonesia ingkang insya Allah mangke badhe kaaturaken cuplikan film dokumenter ingkang nate dados unggulan Festival Film Nasional. Sadiripun tata cara menika kawiwitan kaparengno badhe kula aturaken pratilan ringkes sawetawis. Dalu menika mangke sasampunipun kabuka badhe katindakaken tanggap wacana saking Kementerian Kebudayaan dan Pariwisata Republik Indonesia. Salajengipun badhe kaaturaken pratilan ringkes sendera tari Ramayana diringkang angka 3 tumuli tumapak ing gelar sendera tari Ramayana. Wonten ing titikal dengan lerem sawetawis mangke sabisan malih kula ngambali badhe dipun aturaken cuplikan utawi dipun putraken cuplikan film dokumenter ngingingi maklumat sinuwun pakubono kalih welas. Ingkang menika nyuwun puji donga pangestu pian dalem pian sado ingkang sampun kepareng sami rawuh. Mugi tata cara ing wanci dalu menika purwa madya wasana lumampah kanthi wilujeng nirbaya kalih sing rubito panjenengan sadaya antuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala rahayu wilujeng lair batin dunya prapteng delahan. Kados sampun prayogi bilih tata cara ing wanci dalu menika tumuli badhe winurakan ingkang menika kula nyuwun lilah piyandalem jan sedaya nderekaken piyandalem jan sedaya sumungkem sawetawis ngunjukaken pandonga tumungkul nyuwun pangersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi tata cara menika mangke samujanipun lumampah kanthi rancak wilujeng nir ing samikala hanut kapitadosan panjenengan dalem panjenengan sedaya monggo kabuka sesarengan tumungkul kanthi ndedonga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Sadèrèngipun tata cara tumuli tumapak rehdine tata cara menika sinangkuyung dening para sutrisna budaya ingkang cumandhak wonten ing saklebeting nagari Republik Indonesia. Hawis saking menika kaparengna langkung rumiyin
kula ngaturaken ageng panuwun ingkang kapisan dumateng PT Telkomsel Indonesia. Angka kalih Kanjeng Pangeran Matsusaki Ranu Wijoyo. Angka tiga Bapak Haji Indra Hasan. Sekawan Profesor Dr. Kanjeng Pangeran Haji Sukamdani Sahid Gito Sarjono. Angka gangsal Kanjeng Pangeran Joko Ujianto Patmo Nagoro. Angka 6 Kanjeng Pangeran Insinyur Irman Suparno MSC. Angka 7 Solo Square. Angka 8 PT Sritek. 9 Kanjeng Pangeran Wiwoho Basuki. Sedoso Bupati Ponorogo. 11 Bupati Wonogiri. 12 Bupati Karanganyar. 13 Bupati Sragen. Saljengipun ugi ngaturaken panuwun dhumateng catering Nikmat Rasa. Ugi ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Pangeran Profesor Dr. Haji Haryoko. Ingkang pungkasan Kanjeng Raden Arya Murdiman saking Jakarta lan boten kesupen dumateng sadaya panyengkuyung ingkang sampun kepareng kanthi tulus ikhlas paring panyengkuyung dumateng lampahing tata cara ing wanci dalu menika. Mugi panyengkuyung pambiyantu piyandhalem yen sedaya kala wau sageta mahanani dumateng semuaning tata cara. Satemah samudayanipun mangke saged ndamel pemarem suka bingahipun ing samudayanipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe paring lelintu dumateng kasainan panjenengan dalem panjenengan sadaya. Salajengipun arep dene titi wanci sampun prayogi tata cara tumuli badhe pinurwakan tata ceringang kapisan sasampunipun pambuku paring tanggap wacana saking Kementerian Kebudayaan dan Pariwisata Republik Indonesia ingkang badhe dipun wakili Kepala Balai Pelestarian Sejarah dan Nilai Tradisi ingkang badhe kasariro Ibu Dr. Anda Kristriyati Aryani M.Hum. Wekdal sawetahipun kula aturaken sumangga.